Mula untuk dina iki nganti sing jenenge akon Bali Bagong taun ana windanana. Ora gelem mulih. Ora bakal aku omong karo Bapak Semar. Nek para penjual kekepai ora nggawa pustaka Jamus Kelima Sada, ora bakal bali. Ambo pepalange aja kok wujud menungso cengel aja ndas. Nandas edan aku ya. Ana widanana ya. Nadan dewa mudhun ning jagat dadi pepalange Bagong. Rawe katat. Rawe tat. Tarandas malang tak. Putung. Tetep bakal tak lakoni. Lho, kowe nantang karo Baladewa. Apa kira-kira wani karo Baladewa? Oke, perkara wani dan ora iki truk. Wani karo ora iki kowe. Diningkang saklajengipun kepareng hamba Barono ingkang sejati menggawi gatosipun menapa dene paduka kepareng rawuh wonten Projeng Amarta menawi kepareng kawedharing kathah tumunten kababarna nanging menawi wadi tumraping para kadang sentana monggo Koko Prabu kula kandhi manjing saklebeting kedaton pepanggihan catur netra kalawan ingkang rayeng Amarta Koko Prabu Ndarawati. Yayi wonten timbalaning adawuh wale-wale menapa ingkang sepisan sawanipun ing Koko Ndarawati menika tetinju dhateng yuwananing kadang-kadang kula para Pandhawa dene ndungkap ing angka kalih. Wale-wale menapa sawanipun ing Koko Ndarawati menika namung badhe nyuwun senjata pitulung dhateng kadang-kadang kula para Pandhawa sabab udakawis sampun tricandra klenganing go dinten sakmangke menika negari Ndarawati kados nandhang pepeteng. Mongko ingkang raka pikantuk sasmitaning Jawata inggih namung para Pandhawa ingkang suka sakbiyantu dhateng botripotipun ing Raka Ndarawati. Mila Yayi, wale-wale menapa sawanipun ing Raka Ndarawati dinten sakmangke menika namung badhe nyuwun senjata pitulungan dhateng kadang-kadang kula para Pandhawa supados padhang lelampahan ingkang sinandhang Projeng Ndarawati. Yayi, mengko suraos kados pundi dene mekaten wiyosing pangandika paduka Kanjeng Koko Prabu. Ngemuti bilih para Pandhawa menika bebasan ngendika seklimah tindak sepecak mboten nate kantun tansah tetarosan lan paduka Kanjeng Koko Prabu nanging sabab menapa dene paduka paring dawuh bilih badhe nyuwun senjata pitulung dhateng para Pandhawa menapa mboten nami kuwalik Koko Prabu. Yayi nun sewu wale-wale menapa mugi andados ing kawuningan bila sampun wonten tigang condro tenggalan gandika dinten sakmangke menika negari Ndarawati kados nampi melaking Jawata. Negari Ndarawati nados nampi pagebluk. Kathah para kawula ingkang injing sakit sonten ketiwasan, sonten sakit injing kapralaya. Monggo sampun madal saliring usada. Sampun boten kirang-kirang anggen kula budidaya ngarawakaken para Brahmana winasih sewa sugata miyang para nimpuna supados nambak rengkaning praja parandiring katindaken gagar wigar tanantuk karya. Mangsa kala ingkang sampun kula tetepaken ingkang rangka nglampahi sare nalite sesemek ron raja mula bebantal bata sarimbak. Jroning nglampahi semedi menika kala wawi ingkang rangka nampi sasmitaning Jawata. Bilih negari Ndarawati saged waluya nirmala temajati jati mamulya menawi para Pandhawa ingkang suka sakbiyantu bot repotipun ing Raka Ndarawati. Yayi. Nggih, Yayi. Mboten marep-arep bawisan dhateng aturipun Nyai Kresna menika babar pisan mboten. Namung sanget boten kinten wanjinjing. Kyai Prabu Ndarawati sampun kewareng rawuh wonten negari Mandura sarwi tawang waspa. Sareng kula dangu menapa ta sababipun dene Kresna sumandhaten negari Mandura. Niatipun pancen nedya nganti dhateng Raka ing Mandura minangka dados saksi tama badhe aturipun Kyai Prabu Ndarawati ngunjuk paduka Kyai Prabu Samyaji. Mboten namung kula badhe ngetingalaken labetanipun Kyai Kresna babar pisan mboten. Namung sampun marambah makaping-kaping pendak-pendak Pandhawa menika nampi pepeteng. Kyai Prabu Kresna ingkang saged madhangaken pendak-pendak Pandhawa menika nampi ribet. Kyai Prabu Kresna ingkang saged ngudari ribet menika kala wau. Ateges antawisipun Ngamarta lan Ndarawati menika kali-kali ing atunggal tiganipun ngemor
menika Mandura. Mila suruh sanget sinambya metang dhateng lelabatanipun Nyai Kresna. Kula matur kersa paduka Nyai Prabu, wonten suka liraning penggali paduka Nyai Prabu. Kepareng lamari ngampil wujuding pustaka Jamus miyang jimat Klima Sada. Sakmangke menawi badhe dipun aturaken dening Nyai Prabu Ndrawati menika nyatanipun magepokan ingkang pustaka Jamus Klima Sada. Koko Prabu kasinggihan mekaten namung semantena kula badhe tetarusan langkung rumiyin kaliyan kadang-kadang kula sekawan jer nyatanipun Pandhawa menika sekawan cacahipun Werkudara. Nggih. Piye Dimas miturut petunganing Siadi? Wah, yen pancen Werkudara mbok dawuhi munggah gunung jegur segara aku ora bakal wegah waton dadi sarana waliyaning praja ing Mak Ndrawati. Aku sagu semanten ugi kula Koko Prabu nadyan bebasanipun manjing tumangan kula mboten badhe selak waton dados sarana waliyaning praja ing Ndrawati. Semanten ugi kula Koko Prabu kadhawan beto barang ing awrat kula mboten badhe selak wonten dados sarana waliyaning praja ing Ndrawati. Semanten ugi kula sagah nglampahi ing tebih kinados sarana waliyaning praja ing Ndrawati. Koko Prabu, Koko Prabu ingkang mekaten mugi kepareng mbabaraken Pandhawa kedah menapa tuwin magepokan kaliyan pustaka Jamus miyang jimat Klima Sada jumbuh kaliyan dawuhipun Koko Prabu Mandura. Yayi, pari-pari menapa? Sasmitaning Jawata ingkang sampun kula tampi negari Ndrawati saged waluya nirmala temah jati jati temah mulya. Menawi ingkang raka ing Ndrawati amboyong pusaka ngamarta wujuding pustaka Jamus miyang jimat Klima Sada badhe kaboyong dhateng negari Ndrawati kasinggihan mekaten wondene pigunanipun menapa wanter sabdaning dewa ingkang sampun kula tampi negari Ndrawati saged padhang menawi pusaka ngamarta pustaka Jamus miyang jimat Klima Sada menika dipun dadosaken tumbal wonten ing praja Ndrawati. Yai Prabu Ngamarta. Koko Prabu dereng ngantos paripurna anggen kula nampi sabda pangandika paduka menika kadidene wonten sowanipun Panakawan Petruk ingkang abyantura ngersa paduka tuwin ingkang rayi Koko Prabu jagat pasaning Bathara Wayah jagat. Kula ugi kaget Yayi dene Petruk sowan mongko tanpa tinimbalan nanging Petruk menika panakawanipun para Pandhawa. Petruk menika panakawan Ngamarta. Mila awon selpat leres tumuli katimbalana menapa wigatosipun sowanipun Petruk wonten praja Ngamarta. Koko Prabu lenggah ingkang langkung prayogi kula nedyan dangu dhateng sowanipun Panakawan Petruk. Yai Prabu kula semanggahaken Petruk kantong bolong sawise asu ingkang dadi napas sasat ingkang dadi riwe padha rarja sapraptanira Panakawan Petruk kantong bolong nunamit pasang Kalimantabe tinebena ing lodone dumawahing tawang tuwang sinuwun linepatna ing tulak manu. Menawi wonten lepatipun ingkang abdipun Petruk diagung pangaksami jar kula menika namung Panakawan, kula menika namung batur. Mila menawi wonten lepat anggen kula sowan kiranging tata krami kiranging unggah-ungguh nyuwun pangapunten kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk. Iya Petruk ndak tampa. Ora liwat pangestu ning Sun Tampanana kula pundhingga jimat paripe dayana ing kasantosan amawakono kabagyaning gesang kula. Panakawan Petruk iya prayoga nunggonmu lungguh. Nun nggih sampun boten kirang prayogi sinuwun. Panakawan Bagong padha rarja sapraptamu Panakawan. Berkah pangestunipun sinuwun Prabu Darma Kusuma nering sambikala sowan kula tebih saking Rubeda kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Menawi wonten klentah-klentunipun anggen kula ngabiyantara jer kula menika namung batur kula namung Panakawan sinuwun. Iya Bagong ora dadi ngopo ndak tampa sira ngaturake sembah pangestu ku Tampanana kula pundhingga jimat paripe dayana ing kasantosan. Iya Panakawan Bagong prayoga nunggonmu lenggah sampun boten kirang prayogi sinuwun. Petruk kantong bolong padha rarja sapraptamu pangestunipun Sri Ndrawati wilujeng bekti kula kunjuk sinuwun. Iya Petruk ndak tampa pangestuku Tampanana ya Petruk. Nggih kula pundhingga jimat paripe Panakawan Bagong padha rarja sapraptamu sinuwun Ndrawati menika. Iya Bagong. Wah nggih
Wilujeng Den bekti kula kunjuk. Iya Bagong nak tampa pangestu tampan ana ya Panakawan. Kula pun dinggo jimat paripen dayaning kasantosan. Petruk kantong bolong Podararja sapratamu. Pangestunipun Ndara Baladewa wilujeng bekti kula kunjuk ya tak tampa. Bagong padha slamet. Pangestunipun Ndara Baladewa wilujeng bekti kula kunjuk ya tak tampa. Ning kejaba saka kuwi aku tak takon karo kowe Bagong. Wonten dawuh kowe iki wong tuwa apa bocah? Nun nggih tiyang sepuh. Nek wong tuwa lek mung ngabdine negara Ngamarta iki wis suwe apa durung? Wala wis ora iso diitung, Den. Lek kula ngabdi niku wiwit Ndara Pandhawa isih cilik ngantos Ndara Pandhawa saiki pun dewasa kula ngabdi Ndara Pandhawa. Mestine kowe ngerti tata krama. Ah mestine ngertos. Kena ngapa kowe sowan ratu ora laku dodok? Malah Yai Prabu Darmakusuma mbok jak salaman ki ambek ratu iki kancamu apa piye? Nah kuwi gong masalahe ning kono kuwi. Wong nek ora ngerti tata krama iki kaya ngono kuwi. Terus niki pripun? Nek pun kebacut kula jak salaman pripun? Kudune kowe ngerti tata krama. Dika patuladan para kawula liyane mbok menawa sowan marang Nalindra. Sowan Nalindra ki eneng tata kramane, eneng unggah-ungguhe, laku dodok nyembah. Arep dikaya ngapa? Kuwi Nalindra ingkang mangreh para kawula sanegara Ngamarta. Kuwi sesembahmu, kuwi junjunganmu. Oh nggih nyuwun ngapunten nek wonten lepate. Sesune ora dibaleni. Mboten. Kapok kowe. Mau rasah melu malah aman kok. Saiki melu dukane Ndara Baladewa. Kosek terus aja ngono. Sinuwun Mandura ki duka terus aku muni nyuwun pangapunten ki maksudku wis ben gek lerem. Ning nek aku kon mangsuli dadi geger iki engko. Dadi geger mergane. Lho, dasarku ana. Dasarmu apa? Sinuwun Darmakusuma tak jak salaman ki ora gerah penggalihe, ora lara atine. Kok iso? Nuwun sewu sinuwun. Apa Bagong? Kula nyuwun ngapunten wau kula ming salaman. Ora dadi ngopo? Do krungu ora we? Ha. Iki nek tak teruske rame lho iki. Ning mergo aku ngajani Sunan Prabu Mandura, aku wegah teruske. Wis perkara diketok semene. Wong sing tak jak salaman kowe meneng wae, ora nesu kok. Wong kono-kono geger iki jane nuwun sewu, dheweke iki statuse apa ning Ngamarta? Gong wis. Wis kowe kok sing marai. Iya ning aku wis. Wis aku ora takon meneh. Dek iki ya daya, aku ya daya, padha-padha entuk wedang segelas. Ngono lho. Tur panjenengane iki Nalindra Liyan Praja. Iki bosku, iki juraganku. Saben dina tak saben dina tak tutke. Wong dhek tak jak salamane ora masalah kok wong kono-kono geger. Kuwi lho sing tak ora tepati tak senengi. Dheweke ora ngerti piye to kedekatanku selama ini. Hah? Selama ini. Wale. Selama ini karo Sunan Prabu Darmakusuma. Nggih Den nggih. Iya Bagong. Sapa sing meteki sukune nek kesel? Oh. Asu aku. Piye? Awang ora ngerti dumeh aku salaman kok ora. Iki lho, ratu sing ora tau kepengin disembahi kaya ngene iki. Mergo dhek sadar Sang Prabu Darmakusuma. Sang Prabu kuwi artinya pelayan. Dadi dhek sadar dadi ratu ki ora dadi sesembahan, ning nglayani karo masyarakat. Ngono kuwi sing apik. Jejak salaman masyarakate ora masalah. Apa duwe dadi ratu kudu disembah-sembah, kudu didol laku dodoki. Nek Sunan Darmakusuma sipate ora ngono. Nggih sinuwun nggih. Iya. Oh wis. Koko Prabu? Nggih. Sampun to. Menjenengan menika ya senengane gawe perkara. Wong nyembah ya ora apa-apa, ora ya ora apa-apa kok menjenengan menika geger. Lho, sirku ki ming jejege marang peraturan hukum negara Ngamarta aja nganti kawula liyane padha melu-melu. Nek kawula liyane do nyembah mboten napa-napa, kula niku mergo saking cedhake kok. Dadi ora masalah. Ya wis, ora perkara ya wis, aku ming takon kok. Ora usah getak-getak. Omongan alone iso. Nek ora dadi perkara ya wis, ngono penak ora pocet. Omongan sero iki marai tensine munggah. Kuwi sing marai do ora rukun ki omongane do seru-seru ngono kuwi. Lembah Mana andhap asor kuwi sandangane wong Jawa. Nun inje, oh inje. Oh mboten. Ngono kuwi apik, sing diwangsuli ya kepenak, sing nampa pangandikan ya ora bakal runtik atine urung-urung kok. Ha iso ora apa-apa.
Ana sing dak omong mesti nesu. Monggo katuran dahar sak-sak wontenipun. Ayo kono, tunggak gelak kono. Ayo ora penak. Koko Prabu? Nggih. Nadyan namung seklimah nanging lebet lho aturipun Bagong menika. Jero ya. Ora jero ora main. Petro, dalem selamat. Wilujeng bekti kula nggih, Den. Yo, Bagong. Nun, selamat kamu. Mantenipun Ndara Werkudara wilujeng. Yo, penakno. Sampun mboten kirang kepenak. Lho, kata-kata nira ketok nek cedhak ta, Tru? Selamat lho, selamat. Kono pangkate dhuwur lho. Senopati lho. Senopati Ngamarta iso Ndara Werkudara lho. Nek karo Ademing, selamat Gong, selamat. Ora dadak Bagong, sak tekamu tanpa kanyono-nyono. Kowe padha selamat niring sambika lho. Ora perlu aku tegese malah kokean kata-kata ning ora masuk. Ha iya. Ya wis bener. Penano lungguhmu Bagong. Sampun mboten kirang prayogi. Yo. Ponokawan Petruk Raharja, pangestunipun Ndara Janaka wilujeng Bagong slamet. Wilujeng Den, bekti kula kunjuk. Iya ya tak pompa prayogakno. Nuni nggih, nuni nggih. Petruk Bagong padha Raharja, Bagong Petruk padha Raharja. Kowe sik waku sik, Gong. Kae kon tertib le nimbali kae. Kon tertib piye? Sing ngarep kok Petruk Bagong, sing mburi kok Petruk Bagong. Ku nek wis nyauri bareng, ayo. Petruk Bagong padha Raharja. Nah, kowe sik terus wilujeng Ndara Kembar bekti kula kunjuk. Wilujeng Ndara Kembar bekti kula katur. Iya iya. Pangestuku tampanono. Iya ya pangestuku tampanono. Petruk dalem sinuwun. Eneng apa dene sowan mongko tanpa tinimbalan. Kembar munjuk atur sampun Sinuwun Prabu Darmakusuma lepat diagung pangaksami. Iya ya Petruk ora dadi ngopo. Murugake matura. Wale-wale menapa Sinuwun? Sowan kula menika mboten saking pinkanjengan kula piyambak, namung dapur kula menika dipun utus dening Bapak Semar. Bapak mutusan lawan sira, nggih nggih. Ya gene utusan apa? Bapak menika nuwun sewu. Kula tak nirokke suarane Bapak ampun nganti wonten tetembungan undhaking pawarta sudaning titipan. Undhaking pawarta sudaning titipan kuwi piye? Upamane undhaking pawarta upamane jaman sakmangke menika sampun lembrah. Kidul desa ana ula gedene sak jempol, mengke tekan tengah desa ana kabar ana ula gedane sak lengen. Mengke tekan lor desa wis ana kabar ana ula gedene sak glugu. Kabar kalian kasunyatan menika mboten sami utawi jaman sakmangke dipun sebat hok. Kirek denggolmu kuwi. Hok iki kabar ora nyata. Sudaning titipan menika malah sampun dados adat budayanipun kula lan panjenengan. Tegese piye? Saka dhuwur grojok-grojok tekan ngisor tetes. Menika sampun mlampah wonten pundi papan. Ning sak saged dipun icali. Iya. Mula napa sing dikendikake Bapak ajeng kula aturke kanthi waloka terwaca mboten ajeng kula tambahi, mboten ajeng kula suda. Bapakmu kena ngopo, Petro? Bapak menika sampun wonten setunggal candra menika kaya wong lara ning ora lara, kaya wong masuk angin ning jane waras. Longok-longok wonten ngajeng griya, tenguk-tenguk ora mobah, ora musik, mboten siram, mboten nendra utawi sare, ming tetenguk wonten ngajeng griya. Pendak-pendak dicaosi daharan mboten didahar, dicaosi unjukan mboten diunjuk. Mung tenger-tenger kaya wong nuwun sewu, kaya wong arep lali pikiran nika. Kaya wong ngajeng stres. Hakanan sing kaya ngoten niku ndadekake kuwatiring Petruk gareng kalih Bagong. Tumuli kula ngejak kakang kula gareng yo reng yo Bapak disowani yo Gong yo. Wong telu sarujuk sowan ngersanipun Bapak terus nyuwun prisa kalian Bapak, Pak, eneng apa? Bapak kok sedih iki jane mikir apa? Menggalih apa? Nek Bapak kuwi duwe pepinginan ngendika karo anak-anak. Merga wong urip iki cakra manggilingan, Pak. Nek bocah-bocah biyen isih cilik tok dulang, tok gula wentah, tok ajari omong, tok tetas kaya iso mlaku lan mlayu. Lah saiki bapak ki wis sepuh dadi tanggungane anak. Nek anak wis do mentas kabeh. Mula nek bapak duwe kepinginan kuwi, bapak paringa dawuh pengen apa, kersane piye, mengko anak-anak sing budidaya nyukupi apa sing dikeparengake dening bapak. Bener Petruk, nggih. Ha, bibar menika, bapak menika terus krekel-krekel unjalam began jupuk rokok. Terus bareng niku paring pangandikan kalih Petruk. Ngene ya, Le.
Jane aku meneng wae iki aku ora mikir kowe, jane aku meneng wae iki aku ora mikir kulawarga. Aku ora meneng wae iki aku ora mikir apa-apa. Ning aku mikir marang kahananku. Lho kahanan bapak sing pripun? Aku ki mbiyen nek gelem dadi dewa wis dadi dewa. Ning gandeng aku ki gandrung marang karukunan, gandrung marang katentreman, gandrung marang kamanunggalan mula aku trima dadi pamong. Momong para satri ngatetken ati suci pepayung budi rahayu. Wiwit saka Sang Marting jagat Prabu Rama Wijaya tak mong wis paripurna. Terus aku momong ya kuwi mbah-mbahne para Pandhawa. Nganti tekan para Pandhawa iki sing paling suwe tak mong, sing paling suwe nampa pangudangku kuwi para Pandhawa. Wiwit kuncung nganti gelung, wiwit jabang nganti claprang. Kula nuwun sewu. Pandhawa ki satria ngatetken ati suci pepayung budi rahayu. Nganti Pandhawa entuk negara Ngamarta. Aku melu mukti ngawibawa melu dandan negara Ngamarta. Ngamarta kuwi mbiyen negara ingkang adil, makmur, warata, tias bagya mulya, manunggal tetunggalan. Kerukunane kebak ning negara Ngamarta wekasan disebut negara ingkang gemah ripah loh jinawi, karta, tata, tur raharja. Iya Petruk, nggih. Ning jaman saniki kok wis beda. Semar niku susah, aku susah, Truk. Nek ndi wis ora ana kerukunan, nek ndi wis ora ana katentreman, nek ndi wis ora ana kamanunggalan, kabeh mung bujung marang karep pribadine. Mongko mentala ngidak-idak sanak sedulur, ngidak-idak tangga teparuh, ngidak-idak kanca rowange perkara bab ingkang sepele. Malah kepara akeh-akeh mung perkara dhuwit ewon wae nganti mentala ngilangke nyawane sanak kadang sedulur. Lah kaya ngono kuwi ndadekake prihatin atiku. Mula Ngamarta ora tentrem, nek ndi-ndi regejegan, nek ndi-ndi padha bentak sirah, nek ndi-ndi padha tukar padu merga perkara bab ingkang sepele. Kahanan Ngamarta ning kaya ngene iki nek tak nengke wae ora nganti sak siring bawang, sak umuring jagung, sak uruping damar, Ngamarta iki bakal rubuh, remuk bubuk dadi rempon. Nek Ngamarta rusak, sing dicucuk sapa? Semar. Sing diluputke sapa? Semar. Mula iki dadi tanggung jawabku. Ngamarta pengen tak pulihke meneh, Ngamarta pengen tak balikke meneh dadi negara ingkang kebak karukunan, kebak katentreman. Kawulane padha urip matsinamatan daya dinayan, tunggal cipta rasa karsa lan karyane. Ora nyawang bedaning panembah, ora nyawang bedaning kulit, ora nyawang bedaning tata basa, ning kabeh tetep manunggal tetunggalan sayuk rukun ngangkat negara Ngamarta. Niku karepe bapak. Mula aku pengen bangun kayangan. Lah bareng bapak ngendika kaya ngoten niku lho kaget. Bapak iki wong sekeng. Bapak iki wong ora duwe kok arep bangun kayangan ki, mengko gek-gek njaluk bantuane anak-anak. Monggo uripe anak-anak ya ora urung pernah kok dijaluki bantuan bapak iki mak rekoso to malah. Ning sadurunge kula matur bapak wis ngendika, kowe aja kaget. Aku bangun kayangan ki ora kok papan sing magrong-magrong. Dumadi saka jamrut hergeni mutiara mas kencana ora. Ning aku bangun kayangan iki pengen bangun papan sing uripe para menung titah mau embane kaya ning kayangan. Kayangan iki kebak ing karukunan, kayangan iki kebak ing kamanunggalan, kayangan iki kebak tresna asih marang sak pepadane, kayangan iki ora ana rasa diya dineya, ora ana rasa memungsuhan, anane mung tetunggalan nyawiji. Tunggal tekad, tunggal sedya lan tunggal karsa. Menika gesang wonten ing kayangan. Lah aku pengen mujudake negara Ngamarta iki kawulane uripe kaya ngono kuwi, embane ana ing kayangan. Kula terus mathuk, garing ya cocok, Bagong ya gathuk. Lah terus pripun, Pak? Nek pancen pun niat kaya ngoten, syarate pripun, sranane pripun? Kowe tak kongkon. Aturana Pandhawa lenggah ing negara Ngamarta anu Karangkadempel. Aturana Pandhawa rawuh ning Karangkadempel sinambi mundi pustaka jamus miyang jimat lima sada. Kok Pandhawa dadak rawuh teng Karangkadempel wigatose napa, Pak? Truk. Kawula butuh dibiyuki Barana Picis. Kawula ki ora butuh dibiyuki apa-apa, diwenehi derajat pangkat. Ning kawula ki butuh dicaketi rasane, butuh dikaruhke atine karo para pengarepe. Nek Pandhawa ki tansah cedhak karo para kawulane, ora mapan ana ing kutha Gala Karang Pradesan, nadyan ana ing Paredèn, ana ing pagunungan, dicedhaki rasane, ditanting atine, karepmu piye, sirmu ngopo, ayo to,
tak tampa apa gampang gresahmu para kawula niku kawula bakal percaya karo pangarepe. Nek pangarepe kaya ngoten niku kawula bakal sengkut gumregut bangun praja, bangun negara, mujudake negara ingkang adil, makmur, warata, tias bagya mulya. Ngoten. Mila sowan kula sinten Prabu Darma Kusuma menika ujuping manah kula namung ngestu padha dawuhing Bapak Semar kepareng sinuwun Prabu sak kadang kadeyan kula dherekaken rawuh wonten ing Karang Kadempel sinambi mudi pustaka Jamus Lima Sada ngrancakaken wewangunanipun Kyai Semar Badranaya anggenipun kepengin bangun kayangan wonten negari Ngamarta mriku supados mujudaken kawula ingkang adil makmur warata tias bagya mulya ayom ayem tentrem boten wonten menapa-menapa cekap semanten atur kula kunduraken dhateng Pranatacara matur sembah niku. Pranatacarane sapa ya, Tru? Ah ora ono aku ya ming mbangane keturahan omongan aku nang pikiran ki turahe wis ngono kuwi kok. Petro dalem apa ingkang dadi panane bapakmu kuwi luhur. Nggih, kula dhewe ya kula niku purun diutus teng Ngamarta mergo kula pikir gayane bapak niku apik kok. Iya pancen bener Ponokawan. Nggih. Ning gandeng Pandhawa kuwi 5 cacahe. Nggih. Aku tak taren karo Werkudara Janaka lawan kembar dhisik. Oh, menika langkung prayogi. Mergi menapa-menapa niku dadipun rembag. Apa-apa menika dadipun rembag. Sampun ngantos mutusaken sawenehing bab menika namung panjenengan tok, mengke ndak mboten prayogi kedadosanipun. Ponokawan iya. Werkudara, nggih. Piye Dimas sira wis midhanget aturi Petruk? Miturut Dimas Werkudara piye? Wah, Petruk. Nun. Gegayuane bapakmu wibak apik lan becik lan luhur. Mula kandha karo bapakmu yen pancen butuhake pabiya aja saka bapakmu ning bapakmu ndak aturi supaya nawu bondo Jodipati ora bakal wegah lan ora bakal aku mingkuh. Aku ikhlas lahir batin matur sembah nuwun Petruk. Apa yang dikarepake bapakmu matur marang Janaka mesti tak wujudi Petruk. Watun kasembadan gegayuane bapakmu matur sembah nuwun Petruk. Apa yang didhawuhake bapakmu aku sago. Petruk apa yang dikendikake bapakmu aku bakal tumandang karya. Aku sago Petruk. Ah, matur sembah nuwun. Glogong kaya ngene iki lho. Wong nek makartine apik tumindake becik, balesane ya mesti apik. Berarti sinuwun Ndara Pandhawa iki ora lali karo labuhane bapak ya, Tru? Ora. Nyatane apa sing dikersake bapak Ndara Pandhawa langsung nyaguhi kaya ngene ora. Tentrem to. Awak dhewe dikongkon ya ora kangelan, awak dhewe tekan kene ya ora kersa. Ngerti-ngerti kondur bareng karo para Pandhawa. Petruk dalem nanging ewuh kaya pangrasaku. Lho sebabe sira ngerti dhewe Koko Prabu Ndarawati rawuh. Nggih. Iki uga bakal nyuwun ngampil pustaka Jamus Lima Sada. Lho. Nun sewu. Sira Ndarawati rawuh niku ajeng nyuwun ngambil pustaka Jamus Lima Sada. Iya Petruk. Nun sewu kagem napa? Ndarawati ketaman pegebluk. Bisane waluya nirmala jati jati temah mulya yen to tinumbalan pustaka Jamus miyang jimat kelima sada. Mula rawing Koko Prabu iki nyuwun ngampil pustaka Jamus Lima Sada kinarya tumbal wadaling negara Petruk. Nun sewu lho, Den, nun sewu. Pustaka Jamus Lima Sada menika panggesanganipun para Pandhawa. Pustaka Jamus Lima Sada menika panggesanganipun para kawula sak negari Ngamarta. Menawi panjenengan Sinuwun Prabu Darma Kusuma menika koncatan pustaka Jamus Lima Sada menika nuwun sewu. Menika badhe apes kegiatanipun wong sing ora seneng karo Sinuwun Prabu Darma Kusuma, wong sing ora seneng karo para Pandhawa, menika damel cintrakanipun Pandhawa, damel pejahing para Pandhawa, bebasanipun angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Kula nuwun sewu. Saniki pustaka Jamus Lima Sada menika namung kinarya tumbal. Sing jeneng dienggo tumbal menika nuwun sewu apik-apike ming dipendhem niku ateges pusaka ora bali meneh marang praja Ngamarta. Ateges Pandhawa kecalan pusaka pustaka Jamus Lima Sada. Menika dipun penggalih. Ning nek panjenengan maringaken dhateng Petruk, kula wis matur. Pustaka Jamus Lima Sada mboten pisah kan para Pandhawa amargi ndara-ndara kula Pandhawa diaturi rawuh teng Karang Kadempel, tegese pusaka aman. Terus sedaya menika gumantung dhateng panjenengan. Wong ingkang dados nalindra menika Sinuwun Prabu Darma Kusuma, panjenengan dados nalindra nggih kula sumanggaaken anggenipun badhe paring purba wasesa. Paring Sinuwun Ndarawati kula ya kudu nampa upama panjenengan milih dipun
beto dening Petruk sareng kaliyan para Pandhawa Sinondrawati kudune nampa menika sepisan. Iya Petruk. Kula nuwun sewu. Kok kula kaya ora percaya ya nek Ndrawati ketaman pegebluk. Petruk nyatane mengkono. Mangke riyen. Merga saking perkara niku kudu dionceki, digelar lan digulung, diteliti aja nganti buntung tembe mburine. Lire piye dene sira matur kaya mengkono? Dasar kula wonten. Dasarmu apa, Petruk? Nuwun sewu. Ngendikaning para pinter, ngendikaning para sepuh, ngendikaning para ulah agama sing jeneng pegebluk tumama wonten sadengah papan menika ateges menika Gusti ingkang peparing. Mergi papan menika sampun boten saged dipun dandosi ya papane ya menungsane ora gelem manembah, menungsane ora gelem tumindak apik, menungsane tansah tumindak ala, menungsane tansah tumindak angkara. Mila papan menika tumuli dipun paringi pegebluk dening sing gawe jagat. Merga menika mujudaken hukumane sing gawe urip tumrap papan menika. Nika naminipun pagebluk. Iya Petruk. Lah saniki nuwun sewu. Sing marahi kula ora percaya. Sing marahi kula tida-tida. Negara liyane ora ketaman pegebluk kok negara Ndrawati ketaman pegebluk. Pegebluk ora bakal pilih papan. Leres. Nek sing dadi ratu niku ratu lumrah. Ning nuwun sewu sing dadi ratu menika Nalendra sing ketitisan dewa. Mongko dirising Sang Hyang Bathara Wisnu. Wisnu niku sapa? Wisnu niku anake Bathara Guru. Negara sing ketunggon Bathara Wisnu ketaman pegebluk niku kula nuwun sewu. Niku ora aneh to. Aneh. Merga upama ketaman pegebluk niku ya saora-orane negara Ngastina. Ngastina niku ratune jahat, nayakane jahat, punggawane padha elek. Kawulane ya pakartine sak isoring dramaan. Niku nek ketaman pegebluk niki wong sing krungu memper. Merga ratune watake angkara. Ning upama Ndrawati niku kondang ketaman pegebluk nika sing do teng angkringan nika do mempertanyakan. Lho kok iso? Padahal sing dadi ratu niku titijing Sang Hyang Bathara Wisnu lho. Kok iso? Mesti kata-kata kok iso niku mesti tukul teng mundi-mundi papan. Mokal. Lah kok iso karo mokal niku bakale tekan pundi-pundi. Ngoten. Mula kula nuwun sewu. Perkawis menika kedadipun petang kanthi langkung prayogi. Mangke ndak boten sae kedadosanipun. Ingkang salajengipun kula nuwun sewu. Titising dewa dadi ratu ketaman pegebluk angka kalih nuwun sewu lho sinuwun. Sakmenika kedung jero iso dijajaki ning atine menungsa sapa sing ngerti. Lho nuwun sewu lho. Ketoke runtang-runtung saben dina ning mentala nyilakake, ketoke gulang-gulung saben dina ning mentala nyuduk saka mburi. Mula kudu prayitna sing ati-ati. Kudu prayitna sing ati-ati. Nuwun sewu. Arep Sinondrawati menika pendak dinten kumpul kan para Pandhawa ning kula nyuwun pangapunten sing jeneng menungsa menika kedunungan ina lali salah apes lan mati. Saapik-apike menungsa ana eleke, saelek-eleke menungsa eneng apike. Mula nek jroning sampeyan diapiki prayitna bab eleke sinuwun. Alus maning jajaran sekrutane bawana iblis lanat. Petruk kandhang bala. Wonten dawuh sinuwun. Kowe mau muni piye? Kowe mau muni piye? Ing ngatasé kowe menungsa, ing ngatasé kowe iki kawula, ing ngatasé kowe iki batur. Lah kok drangap-drangap pun sampun ke Sang Hyang Prabu Darmakusuma. Malah aku ngerti. Cetha nggonmu matur marang Sang Hyang Prabu Darmakusuma kowe ngias karo Ratu Ndrawati. Kowe ngias karo Hyang Prabu Ndrawati. Gong, ana sing nesu e. Ha piye wani ra kowe? Ayo iki ratu aku ming kawula. Ora masalah derajat lo pangkat, Tru. Ming gumantung wani apa ora nek cara aku ngono. Kowe kok mikir masalah derajat pangkat to? Derajat pangkat ki aming sandangan to. Kowe karo Sinuwun Baladewa ki di mata Tuhan itu sama. Ora ana bedane ngono. Dadi nek kowe wani, dasarmu bener, ora masalah. Ora kualat ya, kualati panganan apa? Neng kono dadak kualat. Nek ana kualate sanggane. Rasa wedi ayo waneni ya. Ya mau wis unek-unekke aku wis sore mau. Aku dunekke wong ora tata krama, dunekke wong ora ngerti unggah-ungguh. Ya kene dimaksudi. Ya. Nek nesu tenan tandangane. Waduh. Wani apa kowe? Mbok menapa? Mbok menawa dengkulmu, mbok menawa ora. Aku gak angger kowe wani, aku wani, angger kira wani, aku ora wani, aku melu-melu wong iki. Oh iya. Guys, langsung ya. Ya.
Nuwun sewu sinuwun. Panjenengan kok duka-duka kali kula. Mesine aku nesu karo kowe. Kowe ora ngerti tata krama, kowe ora ngerti unggah-ungguh, kowe ora ngilo karo derajatmu, kowe men kere getibal. Kowe suwane negara Ngamarta. Kowe butuh pustaka jamu jimat ki poso ora sang elek-elek karo Kyai Prabu Ndorowati. Padha-padha butuhke sing duwe wenang Kyai Prabu Darmakusuma. Arep diparingke Sira Prabu Ndorowati ya apik, diwenehke kowe ya apik. Lah nggih, niku adile teng riku niku. Terus kula tak takon, sampean kok muring-muring kuwi sampean muring-muring perkara apa? Hah? Muring-muring perkara apa? Muring-muring perkara apa, Bol? Lho. Bol sapa? Bol Dewa kowe. Hah? Wangsulan kowe. Wong muring-muring iki kena nesu ora masalah, ning ana masalahe. Ora waton ngegas. Akhirnya iku nang getahi wong emang digetahi ya, Tru. Ora wedi. Kula tak takon sampean muring-muring perkara apa? Aku tak takon karo kowe. Kyai Prabu Ndorowati iki sapa? Lho. Kyai Prabu Sinun Prabu Ndorowati ya Sinun Prabu Kresna. Lah iya kuwi apa? Lho, titah wong. Kersane pripun? Goblok. Karo aku iki apaku? Lah iki Gong, kuwi sontekke wae kuwi ketok arep edan kuwi, Tru. Kok arep edan ya? Karo adine dhewe kok dadak takon wong liya. Wis nek ora eling ora kelakon to. Ya digoneng Dasmaskes. Dasmaskes ki apa? Kuwi lho sing nggo mriksa kuwi lho Puskesmas. Pusmeyong. Niki rayi panjenengan. Lah kene ngerti, lah nggih ngertos. Lah kok wani ngomong-ngomong ya Prabu Ndorowati. Lah kula ngomong-ngomong teng pundi? Kowe nguneke Prabu Ndorowati ki panjalmane mungsuh. Omongan kaya ngeten iku ukarane teng pundi kula tak takon. Ora ana ukarane kula ngarani Sun Prabu Ndorowati menika panjalmane mungsuh. Kowe matur. Nggih. Iya nek iki Kyai Prabu Ndorowati tenan. Nek panjalmane musuh kedung jero iso dijajaki. Atrine menungso sapa sing ngerti? Kuwi tegese kowe ngunekke yen Kyai Prabu Ndorowati ki panjalmane mungsuh ning mbok ubeng-ubengke ukaramu. Ya apa ora? Aku tanggap. Aku ngerti. Nuwun sewu. Kula mboten niat kaya ngoten niku. Ning kula mengelekke Sinun Prabu Darmakusuma kudu eling, kudu awas. Sampun ngantos Sinun Prabu Darmakusuma menika nuwun sewu kejeglong dhateng kelampahan ingkang tumrap panjenenganipun menika mujudaken satunggiling pitulungan ning janjane malah ngrekasake awake dhewe. Kula nuwun sewu kula namung matur mekaten menika. Lah tegese kaya ngono kuwi Cubriya Kyai Prabu Ndorowati. Perkara Cubriya menika hak kula. Wong menungsa niku diwenangake nyubriyani karo sapa-sapa kok. Hak kula. Ngoten. Kula cubriya karo sampean mboten napa-napa. Kula cubriya kali niki mboten napa-napa. Sampean cubriya kali kula ora apa-apa. Niku hak sampean. Aja dibondo kamardikan ati kula. Ngoten lho. Kaya ngono kok njur ra entuk. Dume sampean ratu kok kula kawula ora entuk cubriya karo ratu. Entuk mawon. Sing ora entuke sapa? Mikir kowe. Rawatane somong kowe. Ya, Tru. Kakang kowe. Insinyur ya, Tru. Ora no. Ora kok, ora. Aku nek sekolah kae ngopo? Neng pasar. Dan kowe iki tak kira nek kanu fakultas e. Ayo neng pasar fakultas. Oh. Saiki ngene. Saiki ngene, Petro. Pripun? Kula manut karo sampean. Kowe saiki tak jaluk bali. Lho, nuwun sewu, kula sowan menika mboten Sinun Prabu Baladewa sing kula sowani. Ning kula sowan Sinun Prabu Darmakusuma. Mila kula dawuh perintah Sinun Prabu Darmakusuma kula badhe ngestakaken dawuh ning nuwun sewu bebasanipun sak keranjang koprak pangandika sampeyan mlebu kuping kiwa metu kuping tengen. Nuwun sewu panjenengan mboten duwe wewenang tumrapi negari Ngamarta. Edian. Wah, dalah. Malah wani karo nata mantura Prabu Baladewa. Nuwun sewu kula mboten wani. Kowe bali. Bali kowe kandha karo bapakmu. Bapakmu ki wong sekeng, bapakmu ki wong ora duwe. Bapakmu wong mlarat. Kon ngilo karo cengele arep bangun kayangan ki sing goragat cengele bapakmu ki apa piye? Gong, bapak dunekke ngene piye? Bapakmu kae sing goragat cengele apa piye? Ngono kuwi, Gong. Kowe nesu ora? Ora. Lho, kok nesu? Sing bapake sapa? Bapak Semar. Babe Semar. Waduh. Heeh. Dunekke piye? Dunekke bapakmu ki kon ngilo karo cengele, ngilo karo gicoke. Arep bangun kayangan iki bapakmu sing ora gak cengele. Sing muni ngono ya, Prabu Baladewa. Prabu Baladewa. Heeh. Tru, minggir. Mundur. Ya. Kowe iki piye to? Hah? Kowe iki ngopo nglakon aku mundur? Ngapa? Aku kok tengok kene iki apa? Aku ya mundur. Aku mundur apa wedi? Oh mau jarane kaya
Menang, Tru. Tenang, tenang. Nuwun sewu, Mas. Sampeyan omongane kok atos ya. Lho. Bagong iki. Ngopo dadak diganti kowe? Lho, Petro kesel kok. Aku sing kudu ganti karo sampeyan. Sampeyan muni piye? Mang baleni. Sampeyan ngendika napa? Mang baleni. Lho, kowe malang kret ning ngarepe Baladewa. Kowe ora ngormati karo Baladewa. Kowe ora ngajeni karo Baladewa. Mbok anggap aku ki apa marang? Sik, Mas. Ngene ya, wong Jawa ki ana tetembungan, nek kowe kepengin diajeni ngajenono. Nek kowe kepengin dibasani basanono, nek kowe kepengin ditata kramani, kowe tata krama. Ana tetembungan, nek kowe ora gelem dijiwit aja jiwit, nek ora gelem ditabok aja nabok. Sampeyan wis ora ngajeni kok. Dapurme kok tak ajeni, Bapak, Bapak. Kowe mau muni piye? Kowe mau muni piye? Tru. Iki mau muni piye, Tru? Lho. Aku iki kelingan ora, aku ora do makler mau. Ngene iki, muni ngene iki. Muni piye rada cecakne ya. Petro. Kowe bali yo. Omong karo bapakmu. Kon ngilo karo gitoke, kon ngilo karo cengele. Bapakmu kok bangun kayangan ki. Bapakmu ki gablek apa? Sing nggo mbayar cengele karo piye? Dian. Aduh. Enggak kuat aku, Tru. Nek enggak kuat nesu kok. Aku nek ora kuat semaput e. Padune arep mundur. Anjur semaput ora. Muni ngono kuwi. Edan tenan Baladewa, Baladewa. Aku tak takon karo kowe. Ora basa barang. Tuwa aku mbangane kowe. Aku wis dolan-dolan ngepit, kowe iki urung lair, Bol. Ati aku ora basa karo kowe ora masalah. Sing tak basani apa? Mekutamu kuwi. Sing tak basani apa? Derajatmu kuwi. Percuma nek kowe ora ngajari karo kawula kaya ngene iki. Mau kae do keplok apa ya, Tru? Seneng karo omonganmu. Omong ngono kon ngijoli dhuwit wae. Oh iya. Ngijoli dhuwit wae. Keploki nek ora ana apa-apane percuma. Sadar ora kowe? Hah? Walah, Baladewa, Baladewa. Barang saiki kowe nganggo mekutha, kowe nganggo bintang nang pundak, nganggo derajat pangkat blas. Kowe ora ngajeni wong-wong sing kaya aku ngene iki. Kowe ora kelingan. Uripmu mbiyen endi? Uripmu nang Widara Kandang. Kowe dititipke karo Demang Sagopa karo bapakmu Prabu Basudewa. Mergo jaman Swarawar dipateni karo Kangsa. Ngerti kaya ngono biyen tak keke Kangsa men modar. Ngerti nek sifatmu kaya ngono lho. Aku sing nutup-nutupi nek prajurite Kangsa goleki sampean, aku sing nutup-nutupi nganti totoh nyawa. Ning tekan semene apa? Kowe tau ngekai aku apa? Terus dong, terus. Ayo, semangkean ora. Kowe iki mbiyen cilik-cilikane ya nyunggi garu, nyunggi luku, nggawa kebo ngluku ning sawah. Sikilmu ya gupak blethokan. Kowe iki ya mbiyen wong desa. Barang saiki lungguh kursi sithik kowe glelengmu ora mekakat. Mbok sadar. Sadar ora kowe jaman semono ki ora nggon aku gong aku goleke wong 40. Kok nyoblos aku kabeh pokoke. Kowe njaluk apa engko tak turuti. Kowe omong sok kene iki dideki toilet. Sok kene iki diaspal. Sadar ora kowe? Bareng kowe dadi sprene aku isih melangkring nang watu sprene. Nggre bokonge sisi kena banyu mak nyes. Nyes enak banget ya. Enak. Saya nek esuk kae luar biasa rasane. Ha iya. Hah? Mula sampean iku kudune sadar ora sampean ae dhewe. Sampean ngunek-unekke kula kewirangan. Kewirangan asli. Saiki arep ngawa. Taunana Windanana. Bagong ora bakal mundur yen to dikon bali. Bareng apa jenenge kuwi? Jar ora. Tru, nah aku rada kami sosoran gedhe cengele, Tru. Oh iya. Jar kulino nek ngomong iso karo terus gedhe ora lancar. Oh iya. Mula untuk dina iki nganti sing jenenge akon bali Bagong Tru. Taunana Windanana. Ora gelem mulih. Ora bakal aku ngomong karo Bapak Semar. Nek para penjual kepai ora nggawa pustaka Jamus Kelima Sada
aja ndas. Nandas edan aku ya. Ana widana nadan dewa mudhun ning jagat dadi palange Bagong rawe-rawe katat. Rawe tarandas malang-malang tak putung tetep bakal tak lakoni. Lho, kowe nantang karo Baladewa apa kira-kira wani karo Baladewa? Oke, perkara wani dan ora iki truk wani karo ora iki kowe. Oh, aku piye kuwi? Aku wis guluku wis lara ya, Tru. Nganggo bengok-bengok ngerti kowe. Lho ta. Ora dirokoki ra irang iki. Oh. Njaluk ora. Kali loro nggo nang mulih. Oh iya. Wah, ngirit banget iki. Nun sewu. Kula sing dadi wakile. Blet iki jajane iki rembukan apa to iki? Iki rembukan kok genti-genten iki piye karepe? Lah karena mungsuhe wong loro kok, Mas. Dadi aku kudu genti-genten. Ngene, pripun? Tak gawe sayembara napa? Sapa sing cilik gedhe iso nguli kate jane loro tiwa? Menang ya pustaka Jamus Lima Soto. Nun. Sapa sing cilik gedhe iso nguli kate jane Baladewa? Menang boyong pustaka Jamus Lima Soto. Muni piye, Tru? Sapa sing cilik gedene iso nguli kate jane Baladewa? Menang boyong pustaka Jamus Lima Soto. Tandingi, Tru. Semangkean. Aja gawe sayembara, awak dhewe ya gawe sayembara. Sayembara mau apa le? Baladewa. Sapa sing cilik gedene iso ngungkuli kuwandane Petruk bayangan pustaka. Lha sik. Kok aku? Aku seneng ngarep kok. Wah, kowe iki cilaka ora. Aku ora melu apa-apa kok. Ngoten sayembarane. Yo, iso nglaki aku bayangan pustaka Jamus Lima Soto. Saniki, yo metu njaba, Mas. Sampeyan aja ngleleng. Kula arep pamengpono kawan metu njaba. Truk. Aku metu njero ya. Oh ya sakarepmu aku tak metu njaba. Metu njaba. Ayo, glandang mengko legane. Petruk wis metu karo Koko Prabu Mandura lah kok Bagong malah mbegogok nang kene. Lha tak takon, nek kula melu metu terus kula nyambut gawe apa wis? Lho, nyambut gawe apa piye? Ah genah to. Petruk mungsuh Prabu Baladewa. Terus kula ngapa? Nonton. Mresane isen kok. Dikira kula ora melu-melu tanggung jawab. Terus ngarepmu piye? Kira-kira semene iki sapa sing kepengin gelut karo Bagong? Kok suaramu kaya ngono? Ning wis kok emosi nek tekan kepalane ora wedi sapa-sapa. Ngono nggih, ya tak tarenke dhisik. Silakan. Werkudara. Kae ora. Gede banget Pidak modar kula. Gegeden nggih. Arjuna. Ora mungkin Ndara Janaka gelem kali kula kelengan kali kula niku bose juragane nggih, Den. Iya. Aku ora mentala. Prisa piyambak. Lah terus sapa? Ndara Kembar ya ora bakal kersa gelut kali kula. Niki lho. Sinuwun Ndarawati. Mestine Petruk kakang kula, Baladewa kakangne Kresna. Lho, kakang mungsuh kakang, adi mungsuh adi. Wah, geger rame. Wani tenan. Wani cah kendele. Koko Prabu wonten dawuh dipun tantang Bagong. Bagong madhep rene. Wah, sampean dereng nyoba kok medhep nek madhep ukuran ngenten iki. Omong-omongan niku. Ora raine anane waton sero-sero. Kowe nantang aku apa piye? Ana sampean selo? Lho. Wong perang kok selo karo ora iki piye? Ambangane ora ana kegiatan. Nek mancen wani tenan ming ngurene. Oke. Wis nek rak tegeli ngene wis ben. Sisar geger. Petruk ya modar saka tangane Sinun Prabu Baladewa, aku mati saka tangane Prabu Kresna. Dimakamke ning Taman Makam Pahlawan. Ora gleleng. Gawe gendera putih. Sirna Margolayu. Ayo, nek di papane wong neter kadidane pancen kuwi arep nantang karo Sinun Ndarawati. Temune papane wong neter kadidayan.
wani tenan karo aku sing tak wedeni awamu lakon tiban senjata cakra ora mati aja Duntanata Ndrawati. Kowe iki janjine ora nganggo pusaka, Mas. Iki janjine men gelut biasa. Ora nganggo pusaka, nganggo pusaka kula emoh, kula wegah. Menang sampeyan. Lah aku senenge nek gelut nganggo pusaka kok. Wah, surat. Jireng getih wedi mati. Wis rasa gelut. Lho. Urung sida kok wis dibatalke meneh. Aku wonge gampang batalan kok. Ora kira-kira sawang saka adono. Oh, mama ora sida ora sida. Iya. Lah terus karepe piye, Bagong? Nggih pun ngoten mawon kula tak nyuwun mawon nggih sinuwun. Iya sing ati-ati. Ning panjenengan perlu menggalih antaraning Semar karo Sinuhun Ndrawati abot pundi? Pun ngoten mawon. Mang pikir mang penggalih lelabuhane Bapak, mang penggalih napa sing pun ditindakake Bapak. Kali mang penggalih lelabuhane Sinuhun Ndrawati. Suwe sapa? Lho, nggih? Iya, Bagong. Matur sembah nuwun. Parang. Iya. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Menawi ya sinuwun kula nyuwun pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Ndara Werkudara kula nyuwun pamit. Iya, sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Ndara Janawa kula nyuwun pamit. Iya, Bagong sing ati-ati. Ndara Sedewa Nekula kula nyuwun pamit. Iya, Bagong sing ati-ati, Bagong. Sampun sinuwun mangke ndamel kedelarung-delarung mboten prayogi kedadosanipun, parang kula nyuwun pamit madal pasilan. Iya, Bagong. Pareng. Iya. Nek ora nganti kaya ngoten niku wis Petruk niku bola-bali wis nang ndi papan anggere ana daya padha daya barengi Petruk mesti geger. Dewi ngenane teng pundi? Ngestina ya ngono. Ning Ngastina nggih. Jaman kapan? Jaman takon Ndara Garukaca niku lunga-lungane teng pundi? Wah, tantang-tantangan karo Durna kula ya semelang. Ning untung ya iso dicandhet arang cani wis waton iso waton ming gegaran kendel cok. Iya. Pun nggih? Iya, Bagong sing ati-ati. Pun Den? Iya, sing ati-ati. Lho, pamit nggih, Bos. Iya, sing ati-ati. Parang Den. Iya, sing ati-ati, Bagong. Iya, sing ati-ati. Aku balise ya nem. Nggih. Nomormu ije sik mbiyen to? Tasih. Tak hubungi kok ora tau iso. WA kok ora nyemplung WA-mu. Nggih. Pun ngoten mawon kula tak medal jawi. Iya, sing ati-ati, Bagong. Jan aku gumun tenan. Mau ya wis tak jawel mau nika. Aja wani karo Sinuhun Mandura. Ning ngeyel Petruk ki anggere emosi nu angel dikenjaleni. Kula ning nganti sok judeg nek dikongkon bapak karo Petruk jane kula emoh. Ning gandeng bawani tresna karo Petruk. Nggih to? Iya. Pun nggih, Sen. Iya, sing ati. Pareng. Iya, sing ati. Kula nyuwun pamit nggih. Iya, sing ati-ati. Kula nyuwun pamit lho. Iya, sing ati-ati. Iya, sing ati-ati, Pak. Iya, Bagong sing ati-ati. Nggih, Pak ati-ati. Wah, wis ngono wae ah. Ndak selak kesuwen iki. Wis jam yamene ora gek rampung-rampune jejer. Lho nika. Petruk malah pun gawa glugu nika. Napa mboten nyemelangi? Endi, Bagong? Nika. Wah niki nek mboten ndang kula cegat. Sinuhun Mandura iso digebuki nganggo glugu ale Petruk. Sing ati-ati. Parang nyuwun pamit Sinuhun. Iya, Bagong sing ati-ati. Pun nggih, Den. Iya. Pun nggih. Iya, sing ati-ati. Ndara nyuwun pamit. Iya, sing ati-ati. Ndara kula nyuwun pamit. Iya, sing ati-ati, Bang. Wah, nyuwun pamit nyuwun tambah pangestu. Oh senes kok, Den. Wong ngunggahke usuk. Mulai dan Nggih, pun nggih. iya. Pun Ya, Mbah, ya. ya etahe dipamiti ora lahir batin to. Kowe pamit kok bola-bali. Amit bola-bali. Kok ora tanggap to iki? Semelangku. Kula niku le semelang kuwatir nek kula mungkur dirasani. Sing ngrasani sapa? Sampeyan niku. Le ngrasani piye? Aduh, Bagong mau kok urung tak kei dik. Enggak ya. Ada. Ayo. Areng guyu, ayo. Aku ngguyu ki merga weruh polahmu. Wong kok iso wae ming arep njaluk duit kok trobos kono trobos kene. Carane dhewe-dhewe. Sing arep ngrasani iki ya sapa? Wong ora ana wong ngrasani kok. Ora gara lho. Ora. Oh ya wis. Ya pun sekecake
ora ndek perasaan. Ora ngrasani blas wis ora ndek perasaan. Menengo wae ku anggere bali dene tak dupake. Bocah kandhanane ngeyel batur kok wangkali ra jamak-jamak. Yayi, kula wonten dawuh. Sak pengeripun Bagong liwat ana kula madal waselan kepareng paduka badhe menapa. Kula mboten ikhlas menawi ana kan Petruk mangke dipun purasana dening Koko Prabu Mandura. Mila kepareng kula badhe nyandhetan keparengipun Koko Prabu Mandura, Koko Prabu sembah kula ingkang ngumiring jengkar paduka Kanjeng Koko Prabu Ndara. Rumangsa ewu kaya penggalihing pun Kakang kepiye Dimas loro-lorone padha abote. Aku percaya marang kabijaksananing barep kakangku. Bakal mbok paringake kresna kuya prayoga. Ayo Pandhawa bareng sowan ning Karang Kadempel kuya apik. Kabeh mung gumantung marang barep. Jer sampeyan minangka dadi pengayomaning para Pandhawa lan kawula sak negara Ngamarta. Arjuna darep piyatur apa? Mboten nami arep-arep bapisang. Namung menapa dipun ngendikaken Kakang Mas menika kepala saestu. Werkudara, Nggih. nanging saora-orane bola-bali Dimas wis bisa paring pepadang tumrap penggalihipun Kakang. Gandeng iki wanci bedhug. Munggah papan panembah nyembah marang sing gawe urip ana ing wanci bedhug. Sawise kuwi aja medhun saka sanggar pelanggatan nanging ngagungna asmaning Gusti, nyebuta asmane sing gawe kuwasa sarta sing gawe jagat marambah makaping-kaping. Aku percaya Gusti bakal paring kepadang marang barep kakangku. Dimas kadangipun Kakang ora nyono babar pisan. Kuwi ingkang wigati lan tumapun Kakang ingkang paling becik. Ing mengkono bubarna kang padha sibo jenengipun Kakang kundur ngedaton. Yo ngestake dawuh. Kaya wis ora ana dawuh maneh Dimas Harya Werkudara. Blegegekugek sadulita mel-mel. Ndara kula Den. Ndara Kresna ing Ndarawati sarawuh jengandika kula ngaturaken bekti kula kunjuk Ndara. Ya Kakang Semar. Ndak tampa gawe gedhening ati kula liwat pangestuku tampanana Kakang Semar. Nggih kula pundi nggo jimat. Ndara Janaka bekti kula nggih Den. Ya Kakang Nayantaka ndak tampa tiba sepadha-padha. Bekti kula Ndara ya nala garing ndak tampa. Ya nala garing ndak tampa. Bekti kula Den ya Bagong ndak tampa. ya Bagong ndak tampa. Enten apa? Lah kok sampean priyagung kok rawuh enten Karang Kadempel. Mestinipun panjenengan namung nimbali kemawon kula sampun sowan kok Den. Kakang Semar, Kula wonten dawuh. Ngelingi marang lelakon ingkang dumadi marang Praja Ngamarta. Mesthine Kakang Semar ora bakal kekilapan. Apa to sababe dene Ndarawati sowan marang Karang Kadempel? Sampeyan ajeng ngaku yen to nandhang keluputan. Sampeyan ajeng ngaku yen to kabeh niki merga saka nata Ndarawati. Nek miturut ature Bagong pancen ngoten. Mila kula sagedipun namung nyuwun dhateng resanipun Gusti, pusaka aja ilang, Petruk aja nganti keneng napa-napa. Kakang Semar mengkono. Nek kula ora apa-apa, kula mboten pripun-pripun. Sing kudune kuwatir niku sampeyan. Lho, lire piye kok nganti aku dadak nganggo rasa kuwatir? Lah nggih. Akeh sing padha prisa sampeyan sing nggawa pustaka Jamus Kelima Sada. Akeh sing padha wuninga panjenengan sing ngasta pustaka Jamus Kelima Sada. Mula akeh-akehing para warga, akeh-akehing para kawula sami mestani nek pustaka menika sing ngasta Sinuwun Ndarawati. Mula niki nek sampeyan ora ngresiki asma panjenengan piyambak menika mangke badhe banger bajing lho Den.
nek ngantos nonton apa-napa sing tumanduk teng Praja Ngamarta sing dadi paran cucuan nata Ndrawati Gus pepunden kula ing Dwaraka. Lah banjur miturut penemune Kakang Semar. Mula sampeyan ajeng ngresiki asma sampeyan piyambak pustaka manggoleki. Kejaba saka niku Petruk nggih manggoleki. Petruk mati kuandane mang beto teng Karang Kadempel kura ruktine sak tataning panembah. Ning nek Petruk isih urip syukur mangayu bagya seketi jumurung. Mengkono Kakang nggih. Ya ten pancen mengkono aku ora bakal selak. Aku nyuwun pamit bebarengan kalian kadangku Arjuna. Aku tak ngupaya menyang ndi dununge pustaka Jamus Lima Sada. Mugi-mugi entuk gawe nggih Ndara. Ning ampun lali lho Petruk ampun manglalekke nika anak kula lho Den. Iya Kakang Semar. Blegek-ugek sak dulita mel. Lah kok bareng daraku tindak. Rasaku kok ora penak. Ndak dikira Semar ki ming wong tuwa. Iso kongkonan ning ora iso tanggung jawab ya. Ampun kuwatir Den. Kula jampangiske kadohan, adoh kula ceraki, cerak kula doi tindak sampeyan. Lo kita leno ting gitung Ya jagat Dewa Bathara jagat Pangestungkara Panemban persasat ngantos cumengklungen anggen kula ngantosi dhateng rawuh jengan ndika kanthi dening ngantosi sineming Palawa gabus kumambanging Sila Kresna nanging tumunten Maduka Panemban Dewa Kahana rawuh wonten negari Ngawau Langit andhatosaken kejot raosing manahipun ingkang putra pun Dewaning Ret Panemban Mas Tunama Sidam Skaring Bawana Langgeng Kaki Prabu wonten timbalan jumbo kalawanku ingkang nate mbok aturake marang wong atuwamu aku nggonmu kepingin lan kepi-kepiku macelu lenggah dampar kepraboning Ngamarta jumbo kalawan sabdaning dewa ingkang wis mbok tampa sira bakal dadi nalindra ingkang anjayeng bawana waton lenggah dampar praja Ngamarta nggih tumunipun bapa budal saka negara Ngawau Langit tanpa pamit marang anak Prabu Dewaning Ret ingkang wigati gawe srana piye supaya panjenenganing anak Prabu bisa lenggah dampar ing Ngamarta. Lah iki ngene nggih. Mara sawangen ingkang ndak asta iki aran pustaka Jamus Myang Jimat kelima Sada. Wondene daya kekuwatane sanyata iki dadi kekuwataning para Pandhawa. Pandhawa kelangan pustaka Jamus Lima Sada. Ngibarate pepes bayu kang tapis ora duwe kekuatan yen to anak Prabu bakal lenggah dampar kepraboning Ngamarta waton mundi pustaka Jamus Lima Sada ndak kira iso ngrangket para Pandhawa lan panjangkamu bakal kelakon nggih Dewaning Ret menika saestu Panemban apa ana jamak lemeng ngatasi wong tuwa kok dura kelawan anake dhewe jer iki dadi kamuktening anak Prabu Dewaning Ret walah dalah matur sembah sewunun tanpa pepindhan dene semanten anggen paduka mbudidayakaken supados ingkang putra kasembadan panjangkanipun Panemban samangka aku mung kepengin ngerti kepiye kekarepaning anak Prabu Dewaning Ret pate wonten dawuh kret lampit saperangan para wadyabala Panemban benjang entosipun menapa sakmenika entosipun menapa dinten mangke bari kula bondo para Pandhawa kula lenggah dampar keprabon ing negari Ngamarta. Ayo tak derekke anak Prabu Dewaning Ret budal nitih palwa prapteng Nusa Jawa. Swami kula dherekaken Bapa Panemban. Mobang mangaruna katinetraning angga rapo kene dungane engkung ler wuwusing pine panca
pepetoking ayam wana mrak manguwuh ing bagakan ing wala dalah lagi mudhun wae saka palwu lah kok ketemu satriya bagus sapa iki takon marang aku Raden Janaka kowe sapa Narendra nyawa langit Prabu Dewaningrat kepasang Yogya katuju ngene Raden dene aku ketemu karo Raden Janaka mono gake tuduhna menyang endi papan dununging negara Ngamarta apa wigatine dene kowe bakal tumuju marang negara Ngamarta ngerti yo Bapa Mremban Dewa Kana iki wis geduga nyidra pusakaning para Pandhawa kang aran Pustaka Jamus Myang Jimat Lima Sada samangka aku yang bakal ningkes para Pandhawa lan aku yang bakal nggadhampar Praja Ngamarta mula duduhna papan pernahing negara Ngamarta Raden Janaka Tesmak bathok mata mlara ora ndedelok kowe nyumbari wong Amarta marolekno uripmu gadekno gobokmu iki panengah Pandhawa Raden Janaka walah dalah sing edan muni macan ya ora bakal aku wegah ngibarate kaya ngethok wit sing gedhe ora tak jujuk deleke ning tak piprilih pange murut jajalen Raden Janaka leganing atiku Sawaska kadohan nedenge Bandayuda mengsah kaliyan manangah Pandhawa Raden Janaka iso menang apa kalah Premban kekuatanipun Pustaka Jamus Lima Sada menika namung kandhek wonten ing kapangucap mboten kababar dados pakarti nyatanipun Raden Janaka tasih digdaya sekti kalintang jayaning perang mundura trajange dhewe bagus Pendhita tuwa Dewa Kaana kowe sing nyolong Pustaka Jamus Lima Sada ora bakal tak selaki Raden ora mbok balik kanggo gatheng siramu mati dening aku kowe kasinggihan Koko Prabu
Kowe tiba saka Dirgantara. Sampun minangka Kanjeng Indra Pusaka. Lho, sapa? Dewa Kahana. Kok ora mbok rebut? Digdaya sekti kalintang jayaning merang. Kowe kalah. Kawon Adikku lanang kok kalah ki lakon apa? Yo. Memper yen to si Adi kalah. Koko Prabu pirsa menapa? Nadane sesi ning kredring panguwasaning kodrat. Peteng ketutupan roning salomba. Arjuna Wonten dawuh menungsa durangake budidaya kepareng paduka golek jago wonten pundi? melu apa Kakang? Mangsuli kandha ing ajeng Jayas Lura Petruk kantong bolong kenging Kyai Nenggala kendhang kapracondha kontal kaprabal dawah wonten satengahing mono Lura Petruk kantong bolong. Wae Kowe kok mlayu ngopo? mlayu wae ya. Wedi ya. Sampeyan niku le teko mengke nek kula wis rasan-rasan. Wong biasane teng streaming niku ngonten niku kok ujug-ujug wis teko. Ya digawe rada beda, Petro. Lho, kok iso ngerti aku? Ya aku wis ngerti karo kowe. Sampeyan sapa? Demit, setan. Udu. Aku dewa. Dewa kok buta. Dewa ya ora buta, ora kewan yen dipancen ketrima uripe dadi dewa. Ning sadurunge dadi dewa aku kuwi tepung karo kowe. Mosok Iya. jaman apa? Jaman jim biyen. Sadurunge ketemu karo bapakmu Semar. Kowe ngerampok Semar diduduti awakmu. Galingan ora? Tanggapane nanti? Mbuh ora ngerti. Ayo jenenge aja sok crita. Aku Jim Solontara bapakmu Petro. Aduh. Ramana maling. Dengkulmu melocot. Bapak. Pun kula tak malik ya. Ya. Malik apa? Tengah alas niku wonten sendang malih warna. Petruk kudu nyemplung sendang iso wujud liyane Petruk. Kuwi kata-kataku. Men gecek-gecekan kurang 10 menit. Iya, Petro. Kowe kok malah dadi Lopez. Pun saentene wayang. Iya, nadyan wujud kaya ngapa kowe tapa ngrame? Oh nggih. Pripun niku? Wah dadak nyiwa sound system. Ora. Atau pengrawe kok grombyong. Tapa ngrawe tetulung sak pepadaning urip. Paring sandang wong kawudan, paring pangan wong kaluwen, paring teken wong kalunyon. Nek ana ratu sing tekan kene tulungono, kuwi dadi jalaran nggonmu gawe pepadang negara Ngamarta, Petro. Kula nganggo jeneng sapa? Sakarepmu, Petro. Wah. Arjuna Wonten dawuh. iki kok ana wong bar cukur ning ora dikerok. Nggih. Iki sapa? Nami kula Bambang Pengeluaran. Oh, Bambang Pengeluaran. Nggih. Ning ra nganggo pemasukan to. Ngagem. Panjenengan sinten Prabu Kresna? Kowe adalah pinter men.
kok iso mbedhek jenengku mongko urung tau tepung lho. Kula menika Wasis Waskiteng Esti. Ya, nek ngerti mburiku sapa? Raden Janaka. Jenengmu sapa? Nggih kula Bambang Pangluaran. Tulungan aku. Aku ndek mungsuh Patenana, rebutan pustaka Jamus Lima Sada. Tiyangipun wonten pundi? Ning kono Patenana. Sendika ngestaken dawuh. Sapa iki Bambang Pangluaran? Kowe dewa kauna iya sing nyolong pustaka Jamus Lima Sada. Dasar kepara nyata. Balekke ora tak balekke, mati dening aku. Kowe sing mati. Mati. Mengarep tibani aku kowe. Sapa iki ana wong kok kaya Metro Mini. Metro Mini Denggol Mamo. Syukur Petro, kowe ijek urip babar satine wujud. Iki delok. Apa? Kurang pirang menit? 5 menit. Sing nyolong pusaka ngamuk, Pak. Jenenge sapa? Dewa Kaana. Wah, tak trajaya kakrokane. Kaya Apollo. Barang kon tembang sit tuar ngontut kok iso mlayokke awak ya edan rasa mahe terus nyemar iki sapa wong kok ngobek-ngobek iki sapa Dewa Kaana apa kowe iki ora wangun dadi wong lanang. Kowe iki asine wedok kok dadi wong lanang. Aku lanang pendhita sing ngomong sapa? Oi. Kakang Semar. Boyok kula kantep lho, Kakang. Piye sepo kok polahe kaya ngono lho. Aduh. Kakang Durga iki. Inggih. Ngopo kowe? Inggih dados brahmana pusaka. Pusaka tak jaluk. Ora tok wenehke tak ajar nganti tele-tele. Kebablasan Kakang tele-tele. Tak ajar nganti tele-tele. Menika wujuding pustaka. Ya, tak trima. Iki arep tak nggo mbangun kayangan kowe Bali. Inggih. Bali. Anak buahmu jak Bali kabeh. Ganggu gawe warga Depok Jawa Barat kene. Mungsuhmu aku aja mbok obrak-abrik kerukunane Durga. Nyuwun pangapunten, nyuwun pamit, Kakang. Lho, Kanjeng Ibu sampun wangsul kados wingi. Dewa Srani anakku mulih Kakang Semar ngamuk Dewa Srani. Inggih. Arsa madangi jagatuk mungu-mungu sak pucaking bukir marebak bangsa merak
keneng soroting surya mega lan gunung pun paripurna Den. Iya Semar. Ndara Puntadewa Wah, tindak mrene diderekke kembar. Syukur. pustaka Jamus Lima Sada pun lenggah teng Karang Kadempel kantun nengga Pandhawa awit kula kanthi bangun kayangan bangun kawula sakwetahipun gesang rukun masinamatan daya dinayan ayem tentrem manunggal wonten ing negari Ngamarta satemah mujudaken negari kang adil warata tias bagya mulya ndara.